Sugeng enjang pemirsa nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, penuh pinanggih malih teng kontene Mbah Di. Iki jek nekat goleki pesone mbahnya sami. Iki jek nekat goleki pesone mbahnya. Tan. Serius Tan, iki penting loh Tan. Tutupnya do ning ndi ya? Iki mbiyen dienggo sepeda motor. Ya bukane piye-piye nek iki penting nek pas intan puasa dienggo nyeruti blewah. Iki wis gak kono. Lah iki sing dienggo ngresiki kolam ya kan ya. Wis penang kene nggone Mbak Indah, nggone Mas Dimas, nggone Kinara. Iki peralatan anu nduk apa jenenge? 7 bulan kehamilan. Oh saya ayo. Iku dek kono. Oh iya. Orang gek pucene Intan. Tapi kok kene orang gek ya sak kok kene. Ayo, santai ayo. Ora juga apa-apa lho pucene Intan. Ku kek kono ora weem. Saya dulu metu pinggir. Setelah sekian lama ora tau tuku pecel gone Mbah Bi. Iki kan mangat ini dipeseni Mak Damis. Buyune kok anu, Tin jak rene. Ben nyoteng apa saite ngono lho. Kaget mulai nggih. Nggih matur nuwun metu iki. Wis mau ke tempatnya Mbah Bi. Petukan Mbah Bi. Antri Tan. Mak, anu pecele tesek. Wes habis Tan? Dibungkus nggih. Oh, mboten napa-napa. Mboten napa-napa Bu, ini nyantai mawon. Sayur kluwek. Ya, Bu. Ibu. Nggih. Terus Mbah Bi anu maratuane Arifin suwi. Nggih. Wonten sayur iki. Ya ta Ndek Rene kok tak tumbasno. Nggih. Wonten ini gorengan gak apa-apa, Mak ni ben ngedoli dulu nek niki napa, Bu? Sayur ayam. Ayam opor. Oh, opor. Entan senengane ngage sayur kok. Nggih. Tuang nggih, Bu. Kula. Suwi gak Nggih. Enten 6 wulan menawi. Suwi pokoke. Nggih sing babi, mosok enten 6 wulan nggih. Langkung aku. Hitung karo bae. Wih, Tan, suarane Tan. Walah. Niki mari pun pesenan ndek wingi. Nggih. Mboten napa-napa. Pon santai mawon. Di maem dibungkus mawon. Nggih. Sayur opor ya ada. Mah. Sayur tawel ae. Iya, Dek. Soalnya nek enten dudohe ngoten niku Intan seneng. Nggih. Iya, Tan. Tak kok kene Tan. Mbah Bi tesek goreng-goreng mah anu Bu. Nggih, goreng-goreng. Nggih. Niki anu Bu Yuni kula wit peteng wau terus mari Nggih. kuwatan. Alhamdulillah. Napa melih niki lari sekolah to Bu? Nggih. Ndak. Ndang, Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke tak ijik sik ya. Baca doa dulu. Baca doa nih. Wes, Dik. Wes kuwi. Lho ya jono tak yang tak to sak mene gawe pemirsa. Wes monggo sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo sarapan pemirsa. Bismillah. Ibu gimana? Pecel dicampur sayur tewel. Kluwek.
Pas nyampe kono wis entek pemirsa. Pesenane ibu-ibu sing tironan. Pelan-pelan lho. Arek loro. Gorengane ya pas telas. Nasi yo alhamdulillah pas telas. Rezekine Intan. Berarti cek rezekimu ndok. Langsung umpama ora ndak awan sithik wis kok omah. Mangke anu Bu ini tak kabari nek kula sampun masak ngene main. Nggih matur nuwun Mak Tin. Matur nuwun nggih Mak Besti. Anu. Nah. Besok Bu Yuni kon nang rene Tin ben gawe syutingan. Nggih matur nuwun ya, Pak. Mae ape enek gawe pemirsa. Tone tak Mam. Kamar yang tunggu bubuk Intan ndek bengi langsung wis diruwingkesi. Yo pane ngono pemirsa sampai jam piro ki ora gelem bubuk melek. Aku wis turu kok. Yo kok ngene ibu turu nang turu wae. Bubuk. Masa melek ae yo. Nang bubuk le ya. Kok iso bubuk ngono. Ki makan apa nduk tanganmu? Wedak tok. Sing matim. Anu Bu, mboten biasa bubuk tengene. Wong maksudnya jarang ngono kan, mesti kan yo adaptasine kuwi kan melak ngono. Terus karo Matin dikancani yo. Ditunggoni. Aku sing bubuk ning ngarep TV kono. Matin ngancani ning jero. Jam piro ngono? Matin malah pindah nang sebelahku. Kayak malah teng mriku mak mriki lho aku. Ono. Wes glodak-glodak tak goleki tikus ternyata. Ternyata tikusnya kuwi walah. Lewat ning ngene iki lho, lapon. Padha ning nggonmu yo Tan. Duk. Nek wong gak ngerti kan horor darani suara langkah-langkah. Tikus pemirsa. Mungkin lanjut lagi ya. Iki wis dibaleni neh niki. Kaji. Kaji. Alhamdulillah. Lah terus ngene iki koyo kepala sekolah ngeten neh. Ya Allah, Mbak. Waalaikumsalam. Lakum niku Pak E, Mak, ampun. Gadane Pak E niku. Saiki ndek kepethuk kaji. Memintalah Innalillahi rajiun. Loh. Lah nek kabeh lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Salat Udah mes. Wis guyon ya pemirsa iki pokoke. kaplok pisan. Ngono pemirsa. Kita tekoki Mbak Deni, Mbak Isma saking pundi pados dhuwit. Bu, kula tak melak. Aku nggih kula melak. Salim Tan. Turu kene Bu Haji. Dalam Bu Haji. Deni. Kula sarapan. Mbak Mur di sana. Nggih nggih. Aku kangen. Utang karo meno kaji ngono. Dalam Bingung ora yo? Kaji utang. Citang. Citang. Aku tenan kono bentayangan Loh, dulu aku. sami kula riyen nggih utangi jute. Enggak boten aku. Lho, estu Mbak kan daftare kan pinten proses Oh, Jitup. Jitu kasih Nek dames kaji Sami. Aku ora kaji. Ora kaji. Benjing Insya Allah Mbak Deni kita doakan bersama. Benjing Mama kali Pak E langsung daftar sing haji. Pripun Pak?
Napa niku, Pak? Kaji. Urung kopi. Iki anu, nek iku anu. Apa deh? Mae. Napa, Pak? Apa? Ini astajib aku mau loh memintalah maka Allah akan memberikan. Ora kaji. Uber iki. Pon toh Bu, anu Mak, Pak, insyaallah selot-seloten jenengan iki panggilan-panggilan saking mriko teng jenengan pon madosin jenengan kalih Pake. Nggih. Kok nek pas rono. Nggih. Rene. Aja ngono. Anu cekek. Pon langsung ayo. Lagi. Wong tiyang boten ngertos nggih Mbak Deni kula riyen nggih daftar nggih nyicil riyen. Alah, masyaallah wis bagus wis jadi cah. Walah. Nggih. Walah haluse mak. Ya. Lah sing winginane ke Kutaan apa nika sing pundi, Mak? Kutaan Noda nika, Mak? Oh, mpun resik nggih. Iki akeh. Kamar mandi. Oh, ndamel kamar mandi. Walah, Mak. Terus taman. Taman. Lho iya no. Niki merembet dugi pundi-pundi ndamel kamar mandi, ndamel taman. Walah. Aku marekan utang iki. Kang sinten nek jenengan Kang Tup, tukang YouTube. Sin ora dipat. Oh, walah. Kang Tup. Kang Tup. Pacare Kang Tup pemirsa. Ambek kula breweh. Dilerno. Oh nyatane benulan jenengan kalih Pak selalu dikirimi nggih ditransfer terus nggih kalih Kang Tup. Padahal aku ndek bojo, Lah nggih, tapi Kang Tup apian. Aku bojo kedua. Ya Allah, Mak apike. Nggih. Mboten apa. Gawe ngenane dalu-dalu. Anu Mbok gak rene, Mbok. Awakku kuwesel nduk gumeriang. Iki lho pendopo niku dalu pendopone Mak ndang anu apa jenenge ndang syuting. Kok ndang gek sing delok, Nduk. Oh, Bu iki rasa ngono, pokoke ndang apa-apa ndang syuting. Lah, Mak, pemirsane sami anu Mak, ilang. Umroh. Nggih. Menebar umroh. Baru umroh nggih kathah melih pemirsane. Lah nek jenengan stabil, Mak. Pemirsane jenengan stabil. Pemirsane kula kalih Rafa, kalih Repa padha umroh kabeh. Amin, amin. Ya Allah, Mak. Nanti to. Ya Allah, Mak. Mboten napa-napa, Mak. Dan jenengan ya Allah. Guys. Selurutan ya. Selurutan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, buka citik delosoran. Nggih. Tekelok, Bu. Iki kan nek teko jaman riyen kan selagi enten randok kasapan itu Nggih. walu sing jaga pano. Nah niku wingi disekeling kaya untune kula. Kados sing dinut. Nggih. Nggih niku wonten obate. Niki ngresiki. Liyane jeng apa, Mak? Ya Allah, kanggo resmi apa jenengan resmekno ngene kok. Delok. Guyune jejel guys. Bu kaji tek glesotan niki kula mboten neco Bu kaji. Nggih, ciber. Kajiber. YouTube. Lah wong pripun mak jaman riyen Nggih. daftar 2010 Nggih. 2023 Terus kalih pemerintah diberangkatke niku mboten lunas mboten Mak. Maksudnya kita ada uang 5 juta dulu. oh masih Nyicil. bayar. 1 bulan niku nyicil bisa 1 juta per bulane ngoten. Berarti ndek nika tesih kalih Pak Dut nggih. Daftare. Nggih. Nggih zaman riyen daftare. Tesih suami istri. Niku 2010 nggih Terus nggih. ya? Nggih tesih kan 2013 pisahe 2013. Oh. 2010 daftar. 2013 sampun pisah. Berarti kacak 3 tahun kemudian kita memilih jalan yang berbeda. Dia ke arah kanan, saya ke arah kiri. Nggih tesih waktu tenggene anu niku kan status pun mboten suami istri, jadi maskapai penerbangannya beda. Oh, beda. Pulau kloter 92, jadi saya berangkat dulu, terus Pak Kasdut niku kloter 23 dalam 93. Dalam Pak.
Pripun, Pak? Ya ngono. Dak kaji ki ana satu. Enak deh ya. Ora masuk. Pak, tapi niku pas berangkat nggih mboten satru, Pak. Kak Satru. Mbake Pak Kasut kan nggih silaturahim mriko toh. Tahun 2003 niku berangkat dipanggih Mbah, panggih Dewi, panggih sedaya. Terus nggih jagongan biasa ngoten terus langsung wong injine langsung berangkat kan dhisik kula Pak, kula kloter 92 sing Pak Kasut kloter 93. Mboten sami ngoten. Nggih. Nggih tahun niku sami. Kula iki jane nggih ape budal dhewe Ibu. Monggo, Mak, monggo. Kula Tapi jare Pak jenengan kalih Pak E. mboten usah. Kok sing ngomong sinten? Ngomong sinten? Apa? Mak, ngeten Mak nggih. Niki Pripun? kan tahun 2026. Ya. Jenengan sing daftar sing pinten nggih 7 tahun niku sing haji. Rak sing haji. Nggih, Kula haji. pengene umrah riyen iki lho. Pun dijak mawon. Rafa, Nggih insyaallah mboten pripun-pripun. wedi Bu aku iki karo ayang-ayangku dhewe Mboten Rafa. pun digenten tak investigasi. Sing jenengan wedeni napa? Rafa, kok nek tahun rumahku ki walah aku kok sing perkataan yang tidak bisa. Insyaallah mboten, Mak. Insyaallah mboten apa melih jenengan kalih Pak Em pun niate tulus teng mriku mengke paringi dalan. Astu, Pak. Wong Intan Pak nggih Intan. Kula niku mikire teng griya pun ora-ora. Iki engko bocah nek ning kono ki engko piye cah kondang takjak ngene kondang rewel. Intan niku nek sekali moh kan moh ya, Mak. Tapi teng mriku estu Mak rajin, Mak. Kula jak itikaf teng mriku, tengok-tengok teng Masjidil Haram, ngantos-ngentosi magrib ngisak purun, Pak E. Ngene lho Bu, aku ki balungku tuwek Ibu. Lah engko nek pas Rafa ngriok aku kongkon gendong pas langge mubeng-mubeng Ka'bah aku terus piye Bu? Waktu to saiki niku. Yo, engko dalam rangkaian ibadahe Nggih. nek jek enom tak sengklo Bu. Lah Nggih. aku tuwek Ibu. Bismillah, Mak, bismillah. Senteot. Nggih kula kalih. Kadang muni capek bujine bocah Bu, wong untel-untelan koyo. Nggih. Yo apik yo ndongone iki apik, tapi aku mbayangno Tek. Upeng-upengan dari Nggih. adoh. Nggih pancen nggih tewasaki nggih, Mak. Aduh napa mboten e? Nggih, alhamdulillah nggih lumayan. Kene cepu nggih. Insyaallah Lah nggih. iya kene cepu nek wong tuwek ngono. Kan ya 7 sentek- kali, sentek ya, 7 Bu. kali nggih. Lah bocah engko ndang ngeroweng terus aku nang ndi lek aku njaluk tulung sapa? Wonten jasa niku kursi roda ngoten niku nggih wonten, Mak. Nggih, anak muda-muda ngoten niku kan enten sing jasa ngoten niku nggih wonten. Wis kula dongake Pak jenengan Mak Damis, Pak E, Mbak Lina mugi-mugi Nek kula iki mriko arep lancar. Dhewe ngono Bu budal dhewe, Ya toh. Allah, Kan Mak. sampean ndekne kan Pak E terus pripun? Ndekne kan pun umroh, Bu. Enggak, tapi kan lak langkung sayane berdua. Lah wong jenenge umroh bolak balik lah apa bisa nak wis terus lanjut kaji ngono. Iya yo. Haji gak iso haji ya pisan. Umroh ki dibatasi kok Nggih, batasi nggih. sing gak uman kono rek. Sing gak uman. Aku dadi konone aku ya mau bar umroh wis aja umroh neh. Ngoten nggih, Pak. Liyane ra gak Lihat uman. kauman ngoten. Ngono lho, Wis, wis. gentenan. Dadi aku wis gak prakas. Pisan tok ae ra apa-apa. Pripun, Pak? Sebabnya oleh Danis iki nggih ilmu dindi. Nggih. Ben bature ben umroh, suruh umroh. Lah engko nek Pokoknya Pak E mbek Mak E rame pemirsa. Terus sak bature sing ape anu ah. Mboten uman. Nggih pun pemirsa. Kabar njuk kaji lho. Wis ngono pemirsa ya Mak E mbek Pak E iki pokoke rame. Kami ku nek masalah ngono ki aku wis pancen iku nek wis dilakoni ki ya padahal berjalan. Beda engko nek lakoni dhewe Cuma beda. nek turun ki lho Bu. Punya Gegere pendapat mesti ngene urung iki. Wis karuan. jas pokoke aku mbek Mak E mbek Pak E iki. Aduh, Mak E pun Mak suwun Mak E. Ya Allah. Piye ta Bu? Mak E. Wis Bu ndang disetting sana Bu. Karek kurang sak menit ya pemirsa. Saya tak ning kene tak golek Intan nggih pemirsa. Assalamualaikum Mbak Mur. Intan wis nunggoni bestine kae ning kono. Walah, Intan deh. Piye, mantuk saiki? Karena Intan pengen ndang mbah-mbah.
Olas ngertos, Mak. Ngertos Mbak Mor wis umbah-umbah, ndekne kudu ndang umbah-umbah. Sebentar ya. Sendal ibu tak kok kene, Nduk Tan. Aku bar delok pendopone. Mae Tan. Endi? Ning kono. Apa? Yang betul apa? Hah? Yang betul apa? Ya pendopone tak syuting tak delok apa? Ya pendopo sing tak delok apa? Ya aku iso ndelok Pak Tukang, iso ndelok Mae, iso ndelok Pake. Ning kono. Menune napa mawon Mama niki mengke? Urap, Urap. kering, Nggih. mie, ayam engkum, peyek. Ana ayam kok napa, Mak? Nggih. Oh, Makin nggih. lem niku. Sampai kan terus. Boten. Makin sampai kita makan bareng-bareng ayam kung sing saambeng dipangan. Alah ngeten Dewe mawon. sing saambeng di Kula jenengan bungkuske mawon. Aduh, pemirsa, demikian ya cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Terus kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.